Ora kaya adat sabene truk biasane medal tlatah nyayut dedet jleng dedet jleng dedet jleng deng tulun tak keblem ngono. Kok iki kok tang tang tak tung. Oh kok kaya terus prolog. Ha iya. Wayang bingung. Merono mrene. Ayo nggo gerak variasi. Ayo apik. Iki kok nganggo mandek? Iki diteruske pocong sik reng. Pocong. Mangga dipun asta mikipun. Mangga Bu. Bu. Mangga. Ngelmu. Stop. Dudu ciri khas warga Larsi. Stop ora. Stop men gentenan nyambut gawe kok ya. Ayo sing jatah pocong sapa? Heeh. Ora sok aleman lho. Kok getak-getak lho engko. Ha iya. Oh jatahe dhewe-dhewe kok ya senengane ya Trek ya. Ngelmu iku sesuk tak belai-belai nang bis men gak bobok ayo. Aku tak mbeleh-mbeleh sirahe sik ngempul. Aku tak olesane minyak samin. Tegese kas nyanto sani ya setiap bodya tak teng dan terus jogeti neh terus main kembrobyos. Ayo mergane hawane ya adem. Nek ora nggo gerak ndak mung kademen. Lah iya. Kudu nganggo gerak. Heeh. Aja dinggeng. Ha iya. Yo. Satya Bodya pangakase tur angkara.
Men semangat, men semangat. Padha karo piyai klepu kene nyatane le wayangan ya semangat luar biasa. Semangat luar biasa. Biasane gara-gara niki penontone wis suda kene iki isih ajeg wae. Ha iya. Ketok liting jenggunuk. Kok gak mung ditatani watu. Ha iya. Ora, soalé petenge. Oh, mbok tonton isih. Wah, uyu-uyukan ra karo-karuan. Uyu-uyukan wong lima dadi siji. Heeh. Wah, ya syukur alhamdulillah ya reng. Ki mujudake kekompakan ning warga Klepu sing padha ngadani rasulan di bawah naungan Bapak Dukuh. Ya. Sing wis kepareng ngumpulake para warga padha suka-suka parisuka. Truk. Kemana janji to? Kok nek Mbah Waluya ora bali lho. Isih ana apa? Isih ana iki pajake ora. Kene Mbah, ngancani kene? Ya. Ngancani iki eneng apa-apane apa ora engko ditagi Mbah. Wis ta, rasa kuwatir tak tukoke rokok sesuk. Oh iya. Nanti Mbah Waluya. Eneng ta? Ah, kon tindak rene. Nyuda ke anu apa jenenge iki gawean. Ya. Aku sing ngakon, pokoke sesuk ngenteni aku bubar. Ya. Ha iya. Ndak ora ngenteni le rampung. Ayo, wah genah nek bengi iki ra pepayon kowe, Mbah. Cara klitian tekan kene. Yo. Ada? Nggih. Mesake ora. Ya ora apa-apa. Aku ki wong iki nganu kok, Mbah. Apa jenenge iki terbuka kok. Ya. Aku ana sing ngabari Mbah Waluya ana. Wis takon munggah ora masalah. Nggih, kula pun munggah. Sesuk tak jalukke panitia. Kula medun nggih. Kok medun piye? Lah jalukke panitia ya urung karuan kok. Wis aja kuwatir kowe ki ora percaya aku apa piye? Oh nggih. Iya. Kula ora nganggo apa-apa, kula sir kula ni arep menikmati wayang sewengi dek kaya ngapa sampean malah ganggu aku. Ora ganggu sampeyan kok njur menikmati sak penake dhewe. Sampeyan nek mayang cakro aku tok kon munggah tok kon bintang tamu kok. Padahal kene ra tau bintang tamu dadi glagep-glagep ning dhuwur. Nggih. Sing jeneng mayang iki beda karo ngadep penonton langsung lho, Mbak. Ah nggih. Aku nek ngadep kaya sampeyan ngono kuwi mentalku durung tekan. Nek ngedep kelir niki wis terbiasa. Nggih, benten-benten kula kan ngedep kelir ngeten ya ora iso. Nek kok mayang cakro. Nah, nggih nak meng nyilih sampean kelirem. Nek kula kelir dhewe rak mboten. Oh, iya. Ademe ra ilok niki Mas Bagong. Nggih. Sampeyan teng pundi niki, Pak? Teng mriku wingking. Aku ora ngabari nek rawuh. Wah, nganti kaya apa dikabar-kabar kaya mau. Ben ngeten mawon. Aku gumun arep ademe kok ngene iki ana sing ora gelem mentas. Sapa? Iwak laut ku cetha ademe kok ngene kok ora mentas. Mbok sampean slulup tok cekel tok kon mentas. Ya ampun nesu aku ki ngomong sak benere kok. Aku ngomong iwak ki kan sabane banyu kok ora gelem mentas. Oh ngono to. Tak kira nek kademen yo mentas. Ha nggih. Ana iwak sampean kademen. Mboten. Wis ora gathuk iki. Sampeyan kademen basa. Kademen. Nek kademen kok le adus nganggo jaket. Iki yo nggo namu to ya. Arep tanggo wis dienggo sik. Iya. Kok yo ana iwak bodho. Kok iwak bodho sapa? Nah wis kembung kok ora mentas-mentas ngono. Iwak laut jenenge kembung ora mentas-mentas. Iwak kembung kok ora mentas-mentas ngombe banyu pirang-pirang kok ora gelem mentas. Iwak laut ki yo ana sing ora gelem kelangan pulsa barang. Weh. Iwak laut kok nggawa HP? Ha nggih. Iwak napa niku? Cumi. Kok cumi? Cuman miskol. Cuman miskol, miskol ora. Nggih, kula nuwun Mas Bagong. Nggih, Mbak Waluya. Jane kula meng ngarep rasulan kare nonton wayang. Mboten apa-apa. Sampeyan kok ya dengaren nganggur dagelan larise ra jamak-jamak. Wawawan pun buruh gek gandeng jenengan ten mriki gek kula nu kepengin tirakatan jenengan ngendika wayangan kok ora meng nonton wayang ning karo tirakatan. Nggih. Kula suwe ra nonton wayang wutuh kula nonton teng mriku Mburi Kelir. Wah, polahe jan jos. Selane nek nonton saka Mburi Kelir apik banget jenengan. Napa nek? Wayange obahe nu kaya obah dhewe ngoten. Ya, karang asline wayang ki nontone saka Mburi Kelir kok, Mbak. Asline. Asline nggih. Mula mbiyen iki rak geni iki rak obah. Nggih. Ubuk-ubukne wayang niku tancepke kaya obah dhewe iki. Nggih, jenenge ayang-ayang. Oh, nggih, nggih. Wah, sindene tak rungokke ana sing saka Meduru, ana saka Banyuwangi, nggih. Ana sing saka Majenang. Basane ya do beda-beda.
Nggih to? Nggih, mujudake swijining persatuan. Nggih, Madura kula mbiyen NTB ne ya Saba Madura suwe. Sampean? Nggih. Berarti sapa Madura? Siji tok men. Napa? Niku nek wong Madura nek muni durung niku dorong. Oh, Muni durung dorong. Mulane blonjo nang supermarket sedina ora mlebu-mlebu. Amargane? Lah tulisane nggon pintu niku dorong buka. Dorong buka maneng arep toko. Ya men kok dorong buka katanya ngoten niku. Oh, durung. Lah kene nek basa mriku ora dorong. Dorong nggih. Kula teng mriku ya tau bingung. Kenapa? Amargane nek ana wong lanang bengok-bengok bocah dikandani ra gugu ngono kuwi. Anakku panas mangane radiator ngono waduh. Ora semplok cangkeme aku. Mboten mangan radiator maksude radiator nek mriku radiator. Oh, Radiator niku radiator. Lagi dong kula mulane. Nah, nggih. Kula ya wis tau dadi tukang parkir pardu karo wong Madura kok. Padungane wong Madura. Nggih. Sebabe Parkir to mobil ngoten. Bar blonjo kula tukang parkir, kula tampani belanjane kula buka. Dibuka mesinnya ngarep. Loh, mesinnya kok ndak ada ini. Ini mesinnya di mana ini? Makanya ada mesinnya, tadi ada mesinnya. Terus saya bilang, nek PW ini ku mesinnya ten Buri Mas. Oh, untung ada serepnya. Ngoten niku katanya. Padahal nek PW nek ten Buri mesinnya. Ya. niku asine sampean yo edan, medrone yo edan. Etoke nggih. Padha-padha lewedan, heeh. Ah, Mbak Walu ya. Wah, iso ketemu nang kene seneng aku terus. Nggih, kula nggih seneng niki. Ah, mesti seneng aku. Nah, sampean iki ditutke kok malah ngono to aku. Ngono nek sampean seneng aku susah, sampean kok susah. Ngono ya beda-beda. Iya, nggih. Ayo, karo diselani tetembangan nggih, Mbak. Monggo nek saged, monggo. Ayo, Mbak. Orisa saiki jumeneng Mbak ngancani Mbak Walu yo kae. Kene. Wah, iki suwe ra kepenuk, anu kepethuk karo Mbak Orisa iki. Kepenuk, kepethuk kok kepenuk. Wah, wong wedok iki anggere arep ngaduk wis barang-barang benake wis. Ya iya, mesti benake jare. Ora ana sinden arep maju benake gendeng. Rumangsaku kok nggon aku kabeh dienggo. Lah aku nganggo apa iki terus? Ah, tak openi kalah. Kene Nduk Cahayu. Mbak. Wah, putuku. Enjang, Mbak. Enjang ya, putuku. Ketoke kok wis rada anu iki. Rada pripun? Kok apa jenenge? Denduk. Kaya gareng no wetenge wisan dadi wis isi kan, Nduk. Niku karang nembe hamil muda. Oh iya. Iki maksudnya apa dibiar-biar iki? Hamil niki bukan mengandung tapi hamil, bener hamil. Kok hamil? Soalnya hamil kalih mengandung niku beda. Bedane napa? Lho beda. Padha wae niku padha-padha limeteng kok. Mboten mengandung kalih hamil beda. Bedane? Nek hamil niki, Heeh. nek mengandung niku benten. Mosok ning minuman ini mengandung alkohol. Mosok minuman ini meteng alkohol. Ora beda. Mengandung kalih hamil beda. Bahasane Indonesia hamil iki mengandung. Nggih, lha nggih mengandung kok hamil. Nek ana tulisan awas mengandung racun apa ke awas meteng racun nggih mboten. Mengandung ya nek hamil utawa bunting ngoten lho. Ngoten, Nduk. Nggih, Mbak. Heeh, ya wis tak dongak-dongake kowe kepengin lanang apa wedok anakmu? Lanang. Oh iya. Anakmu wis pira to? Setunggal. Wah, pisan iki. Kalih niki. Oh, arep loro kuwi. Wis tau nglairke. Sampun. Ya wis kaya biasane kae ngeden sesuk anu. Oh, kok tenan. Ngene lho, nek manut aku, kowe iki ora aja manut Mbah Walu ya. Lah pripun, Pak? Pengen lanang apa wedok? Lanang. Lanang. Kuwi kudune le berhubungan nganggo biyen nganggo anu ora apa jenenge iki? Doa ora. Lali, Pak. Aduh, kesusu kok. Kuwi iki sing lanang ora wedok pandeng-pandengan sik. Oh, Mergo tresno ki asale saka mata. Panteng-pantengan, Mbak. Nah, Kowe iki lho bojomu aja ro Mbah Walu ya. Atene kesenengan kono. Ya ora anu ya bener ngendikane Mas Bagong kae. Nek arep kepengin nganggo doa panteng-pantengan sik. Nek wis pandeng mripate, Nggih. kuwi wis lanang wedok maca Al-Fatihah ping 150. Ping 150. Heeh. Nek wis engko terus bareng ning papan tempat tidur. Engko nek sing putri wis bubuk, sing lanang mulai njejeri, sing lanang maca meneh ping 200 Al-Fatihah. Pripun Mbah keten niku? Kayak gajah diblangkoni kok, Nduk. Ngapa? Iso kojane ra iso nglakoni ya selak biar kok sampean ki aneh. Lho, kuwi seranane ngono kuwi kok Ora selak. selak anake do arep sekolah.
Malah digugah. Rasido ya, Mbak. Nah, nek gugah ayu nejane ya kowe anakmu sing dhisik lanang apa wedok? Lanang, Mbak. Oh, gek arep lanang meneh. Nggih. Wah, kowe golek angel. Besok wedok. Oh, kowe golek angel sing disapih. Sapa? Golek anak lanang ki nek angel disapih. Ayo ora nek umur 2 tahun ya disape kok. Wah, lah anak wedok 2 tahun sapih leren. Nek lanang? Wah, arep tuwek kecok kumat kok ngayah. Kowe mesti nglakoni kowe. Wah, ya genah. Wong sampean kok mesti ngono lho ya ora. Iya. Lagune apa, Ndang? Anak anu sing apa? Gubuk asmara nggih, Mbak. Oh iya, gubuk asmara. Kalian jenengan to, Mbak? Wah, beres aku ki nggon gubuk-gubuk ngono ki seneng aku, Nduk. Seneng, Mbak? Lah napa kok seneng? Lah ya eyup to. Oh. Sen alise. Alise pripun? Cedak karo idep. Laris kok cedak karo itu. Lah iya apa cedak tungkaknya jenenge alis apa. Teneh kepancal terus. Ah nggih, wajan nggih. Kaya bojoku gawe alis ngono kaya rekane ya arep kaya sinden-sinden men ayu ngono malah duawane nyocoki tanggane. Gawane alise. Pasang idep ngono arep jago nganti 8. Dadi malah kaya pasangi kelut kaya matane. Iya. Nggih. Lagune gubuk asmara ya, Nduk. Heeh. Aku sik nganggo bawat iki. Nggih. Heeh, nggih. Kula napa Mbah Waluya? Wah, aku sing ngrungokke kowe sing bawa. Kipas iki saiki ana sing nyuwun gubuk asmara saka Cah Ndang Maning, Cah Ndang Manis. Oh, Cah Piyai Ndang Manis. Heeh, ya diaturake. Pancen tenan ya Mbak nek wong meteng ki ketok ayune ya. Ketok ayune tur suarane saya banter. Piyai sepuh nek ngendikake ngono kuwi ta? Nggih. Oh. Tur suarane mesti saya meteng tua saya banter suarane. Sebabe? Lah diwangi sing jero to ora lingsam lingasam yanake mutan neno lelampahan kang aku iso nyewa sarung iki. Nyewa apa? Niki sarunge Katam lho sing tak nggo iki. Sarunge sinten? Katam wong kanca kula mriki ya gandeng kula nganggo celana panjang kene nyilih sarungmu engko 500 sama aku ngono. Lho. Dadi kula nyewa sarung niki mengke 500. Lah kok wis ngarani sik ki piye mongko lek njagani ming 250 ya. Waduh wis cilaka iki. Nyata merasida wis tak anu. Ya wis kok tak tombokane aja kuwatir. Aku ku pradah kok. Padake cah tipis. Cah tipis. Ya. Tresno tulus nadyan neng gubuk Kiyono sing nyuwun lagu Podang Kuning kangge sangu ngluruk teng Blitar. Oh, nggih. Kok disendikane. Nggih, iya nak. None. Mangga.
Tertude. Napa? Gumun aku lambe kok iso berkibar kaya ngono. Yen lewat aku kelingan kupukan beda tanggo lereng ayo jaga kebak tulisan warna apa tandha tresno tenang besok orang bakal lali aku pujahe kepasrito tengah wengi dengan digagian matur nuwun karo Mbak Walia direwangi nyanyi kok ya. Pun nggih, Mbak. Iya, matur nuwun ya tak dongak-dongake lancar ya Nduk ya, sehat. Nggih, Mbak. Anakmu nek kowe njaluk lanang ya lanang tenan. Amin.
Jane kowe iso di USG ketok lanang apa urung? Wis tau di USG? Urung. Ya sesuk ke USG ki. Oh isih cilik. Dereng ketok. Urung ketok. Kene nggon aku ke cilik kowe ketok. Monggo. Ora ngawur. Jenenge di USG ki ya wis 6 sasi 7 sasi kae di USG men ketok bayi. Ya wis ngenteni nduk aja kesusu. Iya, wah matur sembah nuwun. Heeh. Ki ana sing nyuwun meneh reng. Apa? Podang kuning. Ki sing ngarep ngluruk tekan Blitar. Nonton tekan Blitar sesuk. Heeh, ya wis ben ra apa-apa. Ya. Kowe saking tresnane karo wayang kok ya, Tru? Ya. Sinten sik nyentikani? Ayo sing ngurung-urung kuwi Mbak Tatin. Ayo Nduk, Tatin, ngene Nduk. Lho, kae. Fansmu wis Tatin. Aja nglangkahi wedang jeruk ndak saya kecut. Kok iso? Nah ya mbuh pancen ngono kuwi kok wedang jeruk. Ya. Sekeng dalu, Mbak. Ya, piye nduk kabare? Sae. Ya, syukur. Jenengan pripun? Ya kaya ngene iki sehat, isih iso kocah, mamah genah ya ngono kuwi. Cik tetep tua. Tetep tuwa ki awet tuwa timbangane kek dar gitu. Apa dar? Dar ya kaya ngono kae lah. Nggih. Ya kowe ngaturke podang kuning. Heeh. Nggih. Harus sik nyuwun iki Tin, podang kuning. Ya. Oh nggih. Ya mesti kangkane. Ngapa e? Kowe kok guyu ngapa ora ana? Mboten, Pak. Ora kok. Ora piye-piye. Ya, iki saka Mas Menore sing nyuwun. Hei, jak omong kok. Nggih, Pak. Pripun? Saka Mas Menore sing nyuwun Nggih, Mas Menore. anu arep bablas ning Blitar, Dek. Anu wonten sawere mboten? Ana, nya. Ndi? Tampan ana, ora bakal. Pinten, Pak? Ha iki lho receh-receh nyepuluh-nyepuluh iki. Nya 50 iki. Yang kok kena nggo pipis. Wah. Ten nganu lho. Arep tok nggo lamu. Ini rada saru lho arep ketoke ngene. Karo ngene arep ngene iki. Ngene iki napa, Mbah? Alah ku nek di rasak-rasake rada saru iki wis rasa-rasake wis. Ameng rada kok. Lah iya. Yo nganggo bawa apa langsung? Wah, wis liyane dolan njaluk duit Tatin yo njaluk dhewe. Ya kudu eneng sing njaluk timbangane wutuh. Nggih, bawa mboten, Pak. Manut nganggo kok ya. Kok dibawani sing apik sing. Nggih, kula nek bawane rapati anu e. Ah ya ora apa-apa nggawa buku karo papan tulis esuk. Cekelke, Mbah. Anyar ngaling-alingi wasedya wayangan malah kowe sekolahan. Lah ya rumah aku kok ora. Aja diwalik-walik engko ndak ilang. Lah iki catetan ndrok seprapat. Wah, kleru ndek. Oh, kleru. Oh ya bener ding ya. Kita catetan buan warung. Danggune. Ya gawe yo. Iya. Si Nadian ngono. Nggih. Apa sih, Pak? Nadian wujud mung peksi. Jenengan bawane. Lah aku mung maca iki kok dadi kon bawa. Ya. Nadyan wujud. Ya nyanyi wis malah gur maksud maksudnya. Ameng nyekeli kok dadak do obah iki aku ngerti maksudmu. Gak. Piye? Aku ki ora arep kepiye-kepiye mengan. Agawe talining berantar. Sing narase sing anu. Nadian wujude ming peci arep wujude ming manuk ning iso dadi naleni katresnan. Manuk apa ya? Ha ya wis kuwi diwaca terus. Ku aku sing jelaske. Alus manis tur mrak ati. Cakepane cetha. Alus, legi, alus manis to. Alus legi tur merak ati. Oh gregetake. Wis no. Wis nu meneng antil lho kowe kemanan. Ceceki wae kowe. Wasuwi anggonku. Wis suwele mung ngubengi jagat bebasane.
golek isi podang kuning. Goleki manuk sing kuning podang kuwi mau. Nek ireng piye? Wah, kuning wae. Iba bunga ing atiku. Ndah senenge atiku. Nyanding bisa dadi tombo. Pameng nyedak manuk iso dadi obat. Wedang kuning. Ya. Rada maju. Kene iki jemek sapa sing ngutahke wedang mau. Yen liwat. Wes ngawur kuwi gubuk asmara. Oh iya, ya manuke kondange nang gubuk. Heeh. Ya. Oh iso aku aja meneh podang kuning podang ireng wis iso aku ayo. Iso awan ning omah wis ora kerasa.
Udang kuning. Ha iya. Eneng sing suwun ya mau kok eneng iki kertase sing nang ngarep aku. Iya. Pirang-pirang pamundutan terus ora mung saka lumantar sing lenggah langsung nang kene lumantar apa? WA. Hah? WA. Wacane apa? Wah. Agene kok. Iya. Ha iya kuwi WA ora wah bener Mbah Waluya kuwi mau. Heeh. Ya. Pun esuk. Napa? Monggo, nggih. Nah, sing urung maju meng Mbak Ayu iki. Oh nggih, Mbak Ayu sing maju. Ya, apa ket mau? Kabeh komplit. Ket mau gur kiper wae apa piye kok ora maju-maju. Monggo. Kene, Nduk. Iya. Mbak Ayu Purwalestari. Halo. Mas. Ayo ngarepe gelas tok karo panganan. Niki ngaturke lagu napa, Mbak Ayu? Niki pamundutan pirang-pirang kula ora iso ngatur pamundutan. Ya, Napa mawon? Ah werna-werna kok napa mawon. Alah, sedaya kok disentak. Aku napa mawon dadak buka HP. Nggih. Apa yuk? Napa Mbak Ayu? Ngaturke sing alon-alonan langgam ya men dirungokke piyai sepuh. Ya. Sing urung diunekke sing basa langgam-langgam ya kok. Apa? Tak enteni, Pak. Tak enteni. Ya entenono. Aku ya ngenteni kuwi arep nembang apa? Nggih jenenge niku tak enteni, judule niku tak enteni. Wih lah bocah iki lho, entenono. Aku ki ya ngenteni. Pak, Nun. judule niku tak enteni. Oh, judule tak enteni, tak kira nek ngenteni aku. Ora kok ya. Ngenteni sawer. Mbok delok ki lho ora ana. Dijaluk tatin kabeh 50.000 10-ane ya gelem tatin iki. Kuwi tak enteni iki nganggo bawa apa ora? Nganggo. Oh, nggih. Kiraku kowe tan citra. Ngono kae. Oh. Kiraku kowe ora seneng ya, Pak? Hah? Ketake ora seneng niku do bubar kabeh. Kayak bali njupuk tremas entek wedange ya kok bali rene kok kowe. Ora apa-apa kok ya. Kayak iki kondur kon nonton liwat streaming kok ya. Adake ora. Ginawa Maruta. Ginawa Maruta. Aku mbiyen krungu tembang iki sepisanan. Wah, senengku ora jamak-jamak. Apike to. Bareng bola bali? Ya seneng tetep. Oh, ora. Aku ki wong ora tau jelekan kok bola-bali tetep seneng kok aku. Ketoke setia karo apa wae. Ngambar-ambar hangan teni. Anoneno
Kowe kelinci ucul, Nding. Rasaku Rasaku hangantu antu. Iya. Iya. pijer krungu maya Mangkel terus nek disemayani iki. Ya iya. Neno Kledang, sing marai lega nang kene iki. Lakae bocahe Kledang bocahe teko lah tak ombe pile. Ha iya. Iya bener. Nek dadak ngombe barang iki ngopo. Lah nek dredeg arep ketemu ki sok Oh, tak kira kledang-kledang teko saka kaya bodrek apa. Ah iya. Mumet soalnya arek ngomong-ngomongan ki mumet sik. Ya. Mangga dilanggamke sik Mbak Ayu ya. Apa jenenge iki teh panas cemplungi es plung. Wo. Pletok-pletok gelasé pecah. Ora bener jeneng. Kaya dibandul ngono lho dadi liyer-liyer ngono penak. Arep golek ukara iki angel lho Mbah kanang. Angel yahene kok. Iya. Rong lamban terus. Ya. Saperangan nika nyendikani dawuh. Sinten? Niki wau enten pamundutan to wau ya terus disendikane niki wau. Nggih. Ya Tanteni. Pun nggih, Mbah. Nggih, matur nuwun dados panglipur. Anteng ayo kowe sing ndak ngantuk keplok ora laras. Malah ngrusaki Rama ora. Ayo kono, kae tepungan Romba Waluya. Wis tepung aku iki. Oh, aku kok glidik teng. Iya. Ya kene Nduk, Cahayu Anteng niki wis tau ketemu nang desa Nanggung kono kuwi kok wingi. Ngendi? Mentral. Ngene. Kok Nanggung? Nek gedhe rak mentral. Moga mriki. Nek cilik Maja jerit moga.
Kene medun dalane. Nah. Wah, wis butek kabeh kae. Apa? Kene sik. Dilih. Nah. Kelangkaan marai butek trae. Oh, malah kesuwen lenata gelas iki kalau ora nembah. Ya, ngaturke lagu apa? Napa niki? Kae sing bawamu sing wingi kae sing anyar ki apa kae? Kae tibane apa kae? Tibane kudune ulan andeng-andeng Pak Di. Nah ning wingi tibake apa? Dan jenengan nyune gerajakan kok ngeyel. Ayo kuwi tibake gerajakan ora ngeyel kok malah. Sekali-sekali ya nek no ngeyel barang ngono Din ora apa-apa. Kok manut aku kok ya. Ki bawane piye mau wingi kae sing rada angel kae? Ya. Bawa Banyuwangi ning urung tau krungu. Oh, iklan barang wisan kan. Ya. Omongi sapa? Omong kuno. Wong bawa kok dicuangsuli ora sida no. Ya. Beleni ya Pak Di. Ya. Tak omahi to. Kowe iki nek bawa aja merem. Menghayati aku ki ngene iki lho. Penontone bali kabeh lho kok sepi ngono. Ora weruh kowe. Oh menghayati kok ya. Heeh ya terus. Omongi sapa? Wah, iki nek kon qiraah apik banget. Dewe-dewe. Bawa kamuflase iki. Kok iso? Urip bareng mati bareng. Ngembake dilis kedhok ra kodanan dadi matine bareng. Oh, nggih nggih. Semayane iki apa, Gong? Kang senane. Gara-gara terus tak dung. Omongane karyo. Selamat. Iya. Wis rampung? Dereng. Oh iya. Sithik meneh ya. Ya. Manut kaya putu. Aku anggepe kaya muride. Sampan yo mapan wae. Ayo mbangane gelo wis sithik meneh ya. Lewang sulan yo lenah ya. Urip bareng. Urip meneh. Mati bareng. Iki pokoke judule bawane sehidup semati. Ha iya. Urip meneh, mati meneh. Semayane semayan. Yo wis muni hidup mati hidup. Pokoke judul iki gledek jenggelek. Gledek jenggelek ya. Ya mangga. Napa? Ayo gerajakan kok. Gerajakan. Heeh, engko ulanan Bandung. Hah? Duit Karo sapa? sampean.
Kowe iki ngopo ya, Ceng? Kowe engko sesuk sak dusi tenan kok kowe. Lah ngopo? Grajakan kok duit karo aku. Aku kira iso ya. Oh, kene ngaku ora. Mula tak pasake sindan-sindan kuwi. Yo grajakan, ijen wae kok duit karo aku. Yo. Yo ben ora adem. Ha iya. Padha karo lari pagi pisan. Ora gelem ya. Mbah, benake sik, Mbah. Wah, anakku kebablasan kok malah repot. Ya, sepira nadane iki? Lah. Ya. Gerajakan Banyuwangi Raino Bini sing tau sepi lanang wadon Longgo
Plesiran ambikan dengan Kumbing asli Sirsiran ambikan dengan Kumbing asli Udus. Udus. Wes ya Pak De. Nggih, matur suwun. Suwun ya. Nggih. Suwun nggih, Mbak. Nggih, kula sing penting pun nderek tirakatan. Nggih. Monggo kalajengaken. Ampun mulai, ampun bali sih. Oh nggih.